sangoni 300. Alhamdulillah. 300 niku bagi 3. Bagi 3 pripun? Jenengan 100, kita 100, kula 100. Kalau boten sah. Enggak usah. Boten sah. Niku dilebetke nggih tas mawon. Ngono. Kas Agung Rasa. Engko timbangane Mary ya, jagone ra entuk, sing iki ra entuk. Nggih. Luwih becik tak kantongi dhewe ngene piye. Kok katimbang ngoten boten niku kok do Mary. Dalange bayare akeh kok nampa saweran kan cilaka. Cilaka. Penake kersane boten wonten keceburan sosial. Heeh. Niku mangke disedekakke ning anak cacat mawon. Terus mongko sing neng kene iki sing anak cacat iki sapa? Kula kalih niku. Kuwi cacat apa kuwi? Yen kula kena cetha cacat fisik Heeh. kurang. Heeh. Niku kan cacat mental. ora. Ini ya to, Mas. Mas Ucek. Iya diajeng. Kok kira kapan kesana kene panjenengan to kan. Sik ganti mike sing rada banter ora enak. Coba nyaket to marang kiai to kan. Kepiye ta iki? Lah kowe mau kepiye nyaket to? Iya. Panjenengan ke kono pek nabi kuku. Lah kono mau panjenengan ke nibali aku dur ngono lho. Lah kowe mau aku kan yo ngrungokke sliramu nyaket to pun tai ngono. Yayi, Mas. Oh yayi. Oh, Krungu tai. Kowe iki wis cilik butel budak. Ada. Kita ngerti asmane sinten niku. Kepiye yayi? Piye? Paring asma Indro. Endor rek yayi. Indira Kang Mas. Indira. Injih. Indira menika saking pundi? Dalem saking Ngawi iki. Nggih Ngawi. Injih. Ngawine Mboten mesti, Mas. kok mboten mesti. Mbak Yofi kagen acetha mbawuk. Lah nggih. Jenengan kok Ngawi ya mboten mesti pripun to? Lah nggih. Lho, ngawine pundi? Mboten mesti kadang teng anu teng ngarep TV. Terus Kadang teng jeding. ki opo to ki? Ngawine jare. Kok kulino ngerti. Ngawine kuwadungan, Mas. Nah, ngono lho desane. Aku bingung. Lah, Aku nak ngomong bener bingung. Aku menungso iku rumah saya piala bergilir. Lah kaya boleh rumah skill. ora kepleset iki. Ala paling budak Jomplang boten to, Pak. geblak-blek kok tak selona bulan niu. Kene rada udur. Nah, Wes, nah, nek iso ra lah, Mas. kowe koyo ucek iki. Astagfirullah. Elek-elek ngene ya titah Gusti wujute ya menungso. Lah cangking ngene lho. Lah piye ya? Ya nganti ki tangan. Nganti kok ngene. Kesuwen dan satu-satu. Sacet-sacet wong lok kau kucela dilati kowe kok malah. Aku mau dibilang. Alah malah. Aku yang enggak mau. Karena lidahku pendek. Ya udah, aku yang bilang kalau gitu. Niki pripun mak anu? Yo. Niki wonten pamundutan saking Pak Atmono. Nah, menika caping gunung jeglengke nggih. Ya, Black sinten? Lo jegleng iki. nggih no. Mas Iya, Ucek jenggleng Mbak Kira-kira Indira. jenengan kuat madoni nggonku ora kan, Mas? Kuate kuat. Terus Nek aku cilik kene iki yo normal. Masa kok jegleng lah rumah sama aku ora normal apa piye kok iso? Ngaku ya asli lho, Mas. asli apa? Asli bencok. Aduh, udah malam, dapat satu hitam lagi. Ojo koyo ngono kan, Mas. Nake aku iring niku tresno kaliyan panjenengan lho, Kang. Podo. Ora ana priya-liya kacaba panjenengan Kang Mas. Semono uga kanggoku ora ana wanita liya kajaba. Tenan Ya ya, mung Mas. bojoku dhewe. Berarti jenengan tresno karo aku ya, Mas Ucet. Ora. Piye to jarine Tresno. Tenan ya, Mas. Tenan. Nek tresno aku jajal ciuman to, Mas. Nah, dalah. Kaya